Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrekanggeng awito dendengan jagat wasaning Ubathara gawe kaget ora pangling hadiku lanang Jodiwati Dimas padha kandhirarja sapraptaning Siadi Yayi Werkudara ana ngarsaning mun Kakang Dimas Bratasena. Wah. Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku aku ngaturake basaku katura. Ya, Yai ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat. Nuwun sewu Raden, katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet. Aku ngaturake basaku katura, sengguni bapakku. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak. Anakku ngger, anak anu nganindita. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kanteka ning pangucap kababaro dadi pakarti ya ngger. Werkudara, Bratasena, Bimasena, Sena Nugraha. Padha kanthi harja sapratamu ya nang, ya lik, ya ngger. Yo. Bapa Durna, bapakku aku ngaturake sembahku katura. Oh, tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa. Piye, Ngger? Oh ya slamet wae to. Iya. Wis sawetara ora sowan ning pertapan Sukalima. Oh, tak arep-arep Werkudara. Kowe iki sesuatu sing tak tresnani. Anakku sing banget nabet ana ing penggalihing pun bapa ing Sukalima iki ora ana ya kejaba mung kowe Werkudara. Iya. Kowe iki mbiyen nalika enom senengane tekan Sukalima, nganti nginep-nginep barang. Jaman njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Oh, bareng saiki wis entuk ngelmu akeh, wis pinter, wis SSM. Kowe ora tau dolan menyang Sukalima, kaya ngono kuwi ya. Murid ora ngerti karo gurune. Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban sing kudu tak tindakake, kewajibaning kasatriyan. Ya wis ora dadi ngapa ning selakno tilik bapakmu ya Werkudara. Aku saya tuwa. Butuh tak perhatikan. Iya. Piye? Banyu suci Perwitasari isih apa ora? Ya isih. Syukur Werkudara, tok rewangi jegur segara golek banyu suci Perwitasari ya. Aja sak penake dhewe nggunakake banyu suci Perwitasari. Kuwi banyu suci ora sak penakmu dhewe. Aja tok teteske karena tetes ana. Ora apik aja saben wong tok tetesi. Ora becik Werkudara. Ya ora. Sing apik-apik wae sing tok tetesi. Iya. Piye? Ya ngaturake panuwun. Isih kepengin njaluk banyu ora? Ya isih aku njaluk. Ana kae banyu degan. Nek kowe gelem. Wah, kala mangsa tak perlokke. Prayoga nongonmu lungguh ya, Werkudara. Iya, wis ora kurang kepenak. Dimas kadangipun Kakang padha raja sapratamu, Yayi. Karna kakangku. Slamet tekaku, bektiku atur. Ya, tak tampa. Werkudara prayogakna. Kaya wis ora kurang kepenak. Werkudara. Duryudana kakangku apa?
ana sedya apa dene Siadi Prapta ning negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan yen pancen duwe karep matura marang pun Kakang Duryudana sing gedhe pangapuramu yen to sowanku ning negara Ngastina iki sejatine ora duwe niat sowan marang Duryudana nanging nggonku kepengin ketemu karo guruku ya kuwi Bapa Durna ya Durna guruku bakal ana pitakonan sing bakal tak aturake marang Durna bapakku. Mula aku njaluk kanthi banget wene ana kalodhangan Purbawasesa marang Durna bapakku supaya dina iki nampa kang dadi ature anake lanang ya kuwi Werkudara. Yayi, ndak paringi Purbawasesa, ndak paringi wektu sakcukupe. Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Menika Werkudara sowan betah kalian panjenenganipun Bapa Durna. Kula semanggaken. Oh inggih, inggih. Arep ana rembug apa Werkudara? Wah, aku arep matur. Matur Cak Bagus. Turnaina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Apa Werkudara apa isih kurang ilmu ngelu sing tak paringake marang kowe? Apa kowe buta asmara, tantra asmara, cintra lan sak piturute? Ora. Apa buta tapake kuntul nglayang? Tinata mendad dina menter kowe buta pusaka apa? Kandha karo Begawan Durna mesti bakal tak paringi jer kowe anakku sing tak tresnani Werkudara. Dudu kuwi. Lah apa kowe arep takon apa? Aku arep takon karo Durna bapakku. Bab perkara apa? Sowanku eneng kene diutus karo mbarep. Dina iki mbarep nandhang Sungkawa. Lho. Anakku Prabu Puntadewa nandhang Sungkawa sebabe apa? Sebabe apa? Wis dadi ratu kok dadak nandhang Sungkawa barang ki sing dipenggalih apa coba? Mergo kelangan memanon. Kelangan geganti laning ati. Lho, kelangan geganti laning ati apa kelangan pusaka? Dudu. Apa kelangan wujuding bondo donya negara Ngamarta? Oh iya dudu. Lah kelangan apa Cak Bagus? Kelangan apa? Drupadi Mbak Yuku wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta. Monggo ora dingerteni menyang endi lenggahe Wara Drupadi. Wah, mbarep kakangku nandhang sedih kelangan bojo. Aku wis ora kurang-kurang gone goleki Mbak Yuku Wara Drupadi ndak rewangi munggah gunung jegur segara paribasane. Nanging ora ana tandha-tandha menyang endi Wara Drupadi lenggah. Mula aku banjur kelingan yen aku duwe guru sing digdaya ya kuwi Durna bapakku. Aku takon karo Durna bapakku, Wara Drupadi Mbak Yuku lenggahe menyang endi yen isih urip papane nendi yen wis ora ana. Tak golekane kuandane tak ruktine cara kapercayane Mbak Yuku Wara Drupadi. Kuwi wae sing bakal tak takokake karo Durna bapakku. Lole. Kandhak bleguduk swalu gembol sumorante awela Werkudara. Iye. Kowe tak kandhani ya ngger jebul kowe iki lante panggraitane. Kowe tak omongi ya, iki nganake pasewakan negara Ngastina iki mau padha sedih kabeh. Padha sedih kabeh merga wis krungu kabar nek Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta. Mula banjur padha rembugan piye carane supaya ngewang-ewangi para Pandhawa nggone ngupaya menyang endi lenggahing Dewi Wara Drupadi. Apa tenan kaya mengkono? Lho, nek ora percaya kowe takon anak Prabu Ngastina. Iya, Werkudara, pancen iki mau ngrembug lungane Mbak Yumu Wara Drupadi. Inggih, Raden, menika wau ngrembak perkawis mindranipun Wara Drupadi. Percaya ora? Nganti iki mau padha kepengin budhalake para wadyabala ngupaya menyang endi Dewi Wara Drupadi. Nanging tak candhet. Aja budhal sipik. Dhisik. Merga ngene ya Werkudara, aku entuk sasmita. Entuk sasmita apa? Aku entuk sasmita saka dewa. Lungane Wara Drupadi kuwi bisane ketemu pancen ya kudu nganggo reruba, tegese pepanggil. Tegese nganggo pitukon.
Jer Basuki mawa beya. Jer Basuki mawa beya tegese piye? Kudu ana syarat sranane ingkang kudu dilakoni ana negara Ngamarta. Kudu ana syarat sranane ingkang kudu dilakoni ana negara Ngamarta jumbuh karo dawuhing dewa sing wis tak tampa. Dawuhing dewa piye? Waradropadi bakal kondur marang negara Ngamarta dadi prameswarining Sinuwun Prabu Puntadewa. Waton negara Ngamarta kuwi kudu diwenehi tumbal. Kudu diwenehi tumbal. Tumbale apa kowe kandha? Apa wujud kebo sapi, apa wujud apa wae bakal tak leksanani. Waton dadi srana kunduring Mbakyuku Waradropadi. Dudu kebo sapi, dudu kambangan lan sak piturute kuwi dudu. Nanging sasmitaning Jawata ingkang tak tampa ya kuwi yen to negara Ngamarta kudu ditumbali ya kuwi wujuding menungsa. Wondene menungsa mau ora liya kejaba amung abdining Pandhawa, abdining Pandhawa dhewe. Abdining Pandhawa wondene sasmita ingkang wis dak tampa saka dewa, abdining Pandhawa sing cangkeme jembar, matane jembar. Sikile cendhek, wonge lemu. Ora kejaba amung anake Semar sing ragil ya kuwi Bagong. Waton Bagong mati, Drupadi mesti bali ning negara Ngamarta, Werkudara. Aku kudu mateni Bagong. Piye? Wah, aku ora bakal mentala. Bagong kuwi abdiku. Le ngetutke aku wiwit aku isih eneng bungkus ana ing alas Tik Brasara. Bagong nunggoni aku 15 taun suwene ning alas momong karo aku. Yen aku mateni Bagong, aku menungso sing piye ora duwe rasa kamanungsan. Aku ora bakal mentala. Ya wis ora apa-apa, perkara mentala karo ora ya ora apa-apa. Ning nek kowe ora mentala mateni Bagong, tegese anak Prabu Puntadewa kelangan Waradropadi. Waradropadi ora bakal kondur marang negara Ngamarta. Ning yen kowe mentala mateni Bagong, Sinuwun Prabu Puntadewa bakal ketemu neh karo garwane ya kuwi Waradropadi. Wis ngono wae kok dadak dipikir abot-abot. Nek kowe mentala mangkat to, nek ora mentala ya wis ora usah dadak mangkat ayo ning Sukalima wae ngopi. Wis ngono kepenak to? Wah. Bingung atiku. Ora usah bingung, ora usah bingung upama bapakmu Sukalima ki menehi keterangan karo kowe saiki pikiran to. Pikiran sing nganggo nalar sing ganep. Pikiran, petungen, atimu petungen. Abot sapa kowe? Abot Dewi Waradropadi apa abot Bagong? Nek kowe abot Bagong kelangan Mbak Yu ya kuwi Dewi Waradropadi. Ning nek kowe abot Dewi Waradropadi, kowe kudu mentala mateni Bagong. Terus aku tak takon karo kowe ta Werkudara, upama Bagong mati ki ra isih ana Gareng Petruk ta? Isih ana Gareng Petruk. Mula ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir. Mati Panakawan siji ning dadi tentrem para Pandhawa. Semar kuwi anake telu. Semar kuwi anake telu, dijaluk siji lak mesti diwenehke. Ora usah dadak kuwatir. Terus dipateni ngono wae, mengko nek wis mati, mengko bakale Waradropadi kondur dhewe marang Praja Ngamarta. Kuwi sasmitaning dewa sing tak tampa. Wis ge wis. Mangkata. Jujug ana ing Karang Kadempel nembung karo Semar sing apik-apik. Bagong dipateni. Candhak Bagong terus dinyunyuk nganggo kuku Pancanaka. Nyus. Bagong mudar. Aku dosa. Dosa iki rupane kaya ngapa? Aku tak takon. Wong kok gagas dosa. Dosa ki bentuke kaya ngapa? Wong ki rasa mikir dosa. Sing bagus syarat srana ki bakal kelakon. Mengko nek pancen kowe wedi karo dosane, durna sing nangga dosane. Welah ngleleng tenan iki. Menenga rasa omong-omong. Nggih. Aku sing nyangga dosane, ora usah tak kuwatir. Pateni. Bagong dipateni. Wis ngono wae. Nek kowe ora percaya ya monggo, ya monggo. Aku memenehi go partikel kok Werkudara. Ewadene kowe ora percaya karo Begawan Durna, kowe ora mentala materi Bagong, ora apa-apa, ora apa-apa. Wong Dewi Waradropadi ora kondur ning negara Ngamarta, aku ya ora kelang apa-apa. Bagong mati aku ya kelangan apa-apa.
Waradrupadi ora kondure negara Kamarta. Aku ya ora entuk apa-apa wis to. Aku entuk kunjungan apa aku tak takon. Aku memang ego pratikel. Iwadene kowe ora ngestu padha dawuhing Begawan Durna, monggo ora apa-apa, ora apa-apa. Karna kakangku. Apa Yayi? Wah, aku kudu piye? Yen miturut pun kakangku kabeh gumantung ana ing lambe atining Siadi. Yen Siadi kepareng bakal mateni Bagong monggo ora apa-apa, nanging yen ora mentala ya ora apa-apa. Cundhukna karo rasamu. Kowe tau tate digula wentah dening Bagong, tau tate rumangsa ditunggoni ning alas nalika kowe isih bungkus. 15 taun suwene Bagong nunggu marang bungkus sing mapan ning alas Tik Brasara. Kowe ora wektu sing sedhela lho Werkudara, ora wektu sing sedhela. Lah apa kabejekaning Bagong sing kaya mengkono mau bakal tok ijoli kanthi sarana kowe mentala karo Bagong. Piye? Lah kok dadi adikku Njodipati kok ora iso mikir sing pening ki piye? Wah, macem-macem kae. Marata coba petungen. Petungen kanggo nalar sing ganep aja kesusu mundak kesluru tembe mburine. Wong gegetun lakon sing wis kelakon iki ora bakal ana gunane. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega meneh Werkudara. Ayo, kowe. Ayo, petungen. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi krecek. Oh. Ora bakal iso ana lawuhe. Ngoten to, Dipati? Nggih. Paling jujusan. Nggih. Pun mboten napa-napa. Sing baku wonten. Pangane ra ana. Iki ngrebuk apa? Lho, kowe iki tak kandhani kok malah ngrebuk apa? Wis to, ngono wae. Nek kowe iki wangkot ora gelem mateni Bagong ya Dewi Waradrupadi ora bakal kondur marang negara Kamarta. Nek Dewi Waradrupadi kepengin kondur marang negara Kamarta, Bagong matenono, Bagong dipateni. Wis ngono wae, ora dadak-dadak gladrah gunemane Begawan Durna, ngeceh-ceh rembug, ngandar-andar ngendukur dewe kaya grojokan, ndak dikira wong tuwa sing kurang gawean Werkudara. Pasang Kalimantabik Yayi parenga kula badhe semala ingkang sami pangandikan. Oh Prabu Karna kados pundi? Kula menika rumaos kula kok isin. Kula menika wirang. Ing ngatasipun negaring Astina menika ing lenggah Priyagung ing Samukondang Kaloka Yayi Prabu Duryudana menika sinten ing mboten prisa? Rekyana Patih Harya Sengkuni menika sapa sing ora ngerti Patih Ngastina kondang nganti ngebaki jagat Begawan Durna menika sapa sing ora ngundangake? Nganti mbrebeki asmane Kalokengrat. Ning ewadene sareng kempal dados setunggal kok rembuge kaya cah cilik kabeh. Iya. Kula menika ngantos isin. Kula menika ngantos wirang. Cobi to. Dipun midhangetaken para kawula semanten kathahipun para nayaka Punggawa. Sami midhangetaken sami nilingaken karna sedaya kepengin nyumurupi menapa to rembak ing mapan wonten ing telenging Datulaya. Lah kok jebul malah kepengin mateni wae ming derajate Bagong. Lah kok dadak nyilih Werkudara menika lho. Menapa mboten nepeh gedhoane? Menapa mboten asor derajatipun Alendra Ngastina, Patih Ngastina, Nujum Ngastina menika menapa mboten asor derajatipun? Yen mateni Senopati mbedah negara Mboyong Putri menika saged ngalaken dada ming mateni kawula cilik. Kok rumangsa kudu gleleng pacake gembela sirahe. Kaya wis ampu-ampu dening jagat nuwun sewu kula isin kempal wonten negari Ngastina Yayi.
Haryo. Wonten dawuh. Boduna. Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna sajaipun duka. Anggenipun paring pangandikan dipun anggep kula lan panjenengan menika tasih alit-alit. Oh, wong kok ora nyawang sejatine. Semene kok cilik kene bubrahke BH. Pendeta kok omongane kaya kenek lho rumane. Lho nyatane ngono kok wis tuwa-tuwa wis padha duwe brengos kaya ngene kok duwe jenggot kaya ngene kok dunekke bocah cilik-cilik. Ngendikane anak Prabu Karna niku sipate kaya cah cilik kabeh. Ngoten lho. Ming mateni Bagong iku dadak nyilih Werkudara. Lho, niku jenenge strategi. Napa? Strategi. Nah, strategi. Utawa shiatsu. Wah, niku rak pijet. Siasat. Nggih, siasat. Nggih, siat pripun. Wong ngene butuh menang. Ibaratnya kaya dene wong njupuk iwak ning ora butek banyune. Lho, tipate kita angel ta niku? Nggih. Njupuk iwak ora butek banyune niku nek kula saben dina iso. Lho, kok iso kaya ngoten? Lho, sing dijupuk iwak abon. Oh. Dadi ora diculuk banyu. Nggih. Niku dadi wonten napa jenenge iki kadang kala sok saloka niku sok ora bener. Oh, nggih. Ana tetembungan njupuk iwak ning ora butek banyune. Nek diwangsuli, nek iwak abon, mati sing duwe pertanyaan kaya ngoten niku. Nggih. Ning niku ming dadi srana ngrampungi perkara ning aja nganti gawe geger. Ngoten lho Kakang Durna. Niku tegese kaya ngoten niku. Nggih. Anak Prabu Karna duka. Penggalipun anak Prabu Karna ing Awangga menika kadidene lilin. Menawi kenging adem tumuli dadi kempel, menawi kenging panas tumuli dadi ajer. Sampun wangsul anak Prabu Karna menika duka. Nanging nyatanipun tartemtu sowan malih wonten negari Ngastina menawi sampun paripurna lelampahan menika. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Durna samenika kados pundi? Kantun ngentosi jidaring pasti. Paman Haryo. Keparingipun kados pundi para Sata Kurawa? Kula nderek Kakang Durna apike piye? Ampun ngridu Werkudara. Oh, nggih. Werkudara ampun mang cegat. Werkudara ampun mang pilara. Werkudara wis ngestu padha dawuh ing Begawan Durna. Pun kajenge tekan Karang Kadempel mengke ben nembung Semar. Anake dipateni siji. Pun ngoten mawon. Sabab Bagong mati niku klebu nyuda kekuwataning Pandhawa. Oh, ngoten. Oh, Aku nek omongan karo sampean niku seneng ning sok mangkel ngoten lho. Sampeyan nek jak omong ngregeke. Panjenengan kula niku wong gemeske. Oh. Pripun sampeyan nek omongan kali kula gemes to rasane? Nggih, kepengin ngepruk watu. Ya aja ngono, Dik. Jiwit ngono ah. Jiwit apa ora? Gemes kok ngepruk watu. Sing saking gemese kok. Kartowarma, wonten timbalan ngajauh. Budhana kang padha sepa ingsun kundur ngedatun kawula non Parmadal Pasilan. Sing adi-adi aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nun istaken dawuh Parmadal Pasilan. Nyun tampi mengestu sing adi-adi Dimas Kartowarma. Purna gati ning pananggilan. Sanatasa kundur kedatun jeluk saking dampar ketur kerapit gambaran gading. Kadrang sangganing Promban Jeti manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil upacara ning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar tindaking Sri Nararata wau.
Ong Tetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Oh, ladala. Saya suwe ndak sawang ora saya njlehi. Nanging jebul bener ngendikaning piyai sepuh. Wong wadon ki yen ayu tumus tekaning batin. Pasuryane ora bakal gawe jeleh sarta gawe jenuh. Nanging malah saya mencorong citrane Dewi Waradrupadi ingkang wiwit ndak dusta saka negara ing Amarta. Nganti tekan titik lungguhan iki wis ngancik ana telung candra. Ewadene pendak-pendak ndak tanting bakal ndak wengku garwa negara ing Giri Kadasar. Ora nate matur sagu mesti dadak nganggo semaya. Mban, kula wonten dama. Piye nggon mula ladi bendaramu calon garwaku? Gusti Waradrupadi menika putri ingkang demenakaken kok sinuwun. Mboten nate paring duka nadyan kula menika ngaturaken unjukan mongko ya telat mboten kados adat sabene mboten nate paring duka. Dahar sakwontenipun inggih kersa menika lho ingkang dadosaken gumun. Ya, Dik. Ya. Pacet bener kaya kono, Pak. Ya. Aku dhewe gupun dikatasi ana putri kok aluse kaya ngono. Monggo nek kene iki wis ayu-ayune wong wedok ki aku. Diapure. Wong rupane kaya ngono kok. Ning sak lumahing bumi kreping langit jagat Giri Kadasar iki ora ana wong wedok sing kaya aku. Sregepe kaya aku aja kok gaweane wong wedok. Aku menek kambil wis aku. Lah iya ya bentukmu kaya wong lanang kaya ngono. Kowe ndak ndhawuhi supaya ngrepa karo ratu Gustimu. Supaya gelem napek garwa piye wangsulane mban. Kula sampun mboten kirang-kirang kok kula sampun matur bilih Sang Prabu kala sereng menika nadyan wujud buta nanging ber budi bawa leksana tur inggih gadhahi kesugihan ingkang kliwat saking ukuran menungsa lumrah. Derajat pangkat mboten kirang menawi Gusti Waradrupadi kersa winengku garwa Gusti kula Prabu kala sereng tartemtu mulya donya dumugi ning akhir. Ewadene mboten paring wangsulan nanging amung mencep kemawon sarwi malengos. Wong wadon sing mencep kelawan melengos kuwi tegese Dereng purun. Ning nek wong wedok niku ditari rabi terus meneng mawon kalih drijine uwak-uwek niku biasane purun. drijine ratu Gustimu urung uwak-uwek. Dereng. Malah niki drijine adi kula sing uwak-uwek. Napa adi kula mawon? Ora sudi. Nggo abrak apa? Sing gegan kumana musik ana ing paningalku jaba mung Waradrupadi. Waradrupadi denok wong ayu. Wong sing lencir kuning. Mestine kowe wis ngerti apa to sababe tak rewangi Andrepati nyidra marang Waradrupadi ning negara Ngamarta kuwi merga kabotan lan kabondo marang rasa tresna. Mula Kang Sangga kuwi aja gawe gelaning atiku. Waradrupadi ora ketang amung sekelimah. Wangsulana pitakoning kala sereng iki kowe saguh apa ora tak pek bojo Cahayu. Prabu kala sereng sinuwun ning Giri Kadasar. Lah rak ngono tegese lega atiku. Mban Wonten dawuh. aja saur manuk. Gustimu Waradrupadi wis kepareng matur karo aku kowe aja ngregon-ngregoni. Oh inggih ngestaken dawuh Gusti. Piye Waradrupadi? Aku banget ora ngira lamun panjenengane
wani nyidra marang putri Ngamarta garwaning Sinuwun Puntadewa. Sarana natokake kelawan pati uripe nek ora jeneng pawitan tresna kabeh ora bakal kelakon. Mula tak timbang-timbang tak gelar tak gulung. Apa ingkang Sinuwun tindakake mau sayekti merga bener ngendikamu kabotan lan kabondo rasa tresna. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen to nganti Drupadi anduwa marang wong sing duweni rasa tresna kuwi tegese gawe gelaning liyang. Mongko piwulanging Sinuwun Puntadewa wong urip ana ing alam padhang kuwi aja sok demen gawe gelaning sak padha-padha. Ingkang tan wurung besok ya bakal digelani dening wong liya. Mula aja nganti aku gembol dosa mergo aku nolak marang katresnanmu. Apa ingkang mbok karepake kabeh mau bakal ndak aturake kejaba saka kuwi. Menyang endi parane meneh para Drupadi jernyatane wis dadi putri boyongan. Aku wis mbok ubonake ana ing taman negara ing Giri Kadasar ora bakal bisa mlayu. Kejaba mung pasrah bongkokan marang Sinuwun Prabu Kala Sereng. Oh, tegese Sinuwun aku mung kari nderek. Nanging sing jeneng wong wadon kuwi adat saben mesti duwe panjaluk. aja ta sing gumelar ning jagat. Nadyan tumuruning lintang rembulan. Yen pancen dadi penjaluke calon garwaku ora Drupadi mesti bakal tak pinangkani. Aku ngerti. Sinuwun mesti minangkani apa kang dadi panjalukku nanging nuwun sewu rajenengang Yas sarta ngilani marang Sinuwun Kala Sereng. Menyang endi papan sing jeneng buta kuwi mesti betah buteng aniaya, sak ora-orane mesti nate tumindak dosa. Jer pambeganing buta mesti wis padha wanuh kabeh. Ya tak akoni pancen bener. Aku tau tate mateni menungso, aku tau tate bedah negara. Aku tau tate ngruda peksa sawijining wanita. Mula ora bakal tak selaki yen to aku uga kedunungan dosa. Mula aja nganti dosamu mau nular marang Wara Drupadi. Sadurunge kowe nyenggol marang awakku, sadurunge kowe mengku garwa lan Wara Drupadi ndak suwun supaya Sinuwun nebus dosa sarana sesuci siram jamas ana ing tuking sendhang ing mapan ana ing ereng-erenging arga. Cacahe 7 sendhang lan gununge kudu beda. Mula kang sangka kuwi yen to wis purna nggonmu nglakoni siram jamas ana ing sendhang perenging arga 7 cacahe. Drupadi bakal pasrah bongkokan marang Sinuwun Kala Sereng. Sinuwun Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Oh, adalah. Tak kira njalukmu dening rintang rembulan lah kok jebul panjalukmu mung sepele. Aku kudu resik lahir batinku sarana siram jamas. Ana ing banyuning sendhang kemapan ana ing ereng-erenging gunung cacahe 7. Drupadi, kuwi panjaluk ingkang entreng. Ora bakal aku nduwa kelawan penjalukmu mesti bakal tak lakoni. Mula gandeng akaslak rasaku kepengin anyedi marang putri Ngamarta Wara Drupadi. Ora sesuk-sesuk nggonku bakal budal. Saiki aku arep budal golek sendhang ana ngareng-arenging gunung. 7 cacahe. Sawise paripurna nggonku sesuci, aku bali nang negara Giri Kadasar. Mengku garwa karo garwaku Wara Drupadi mbantu nggunen bendaramu aku njaluk pamit.
mangkah angklo sesumbar lendo bumi konjeng kumalu do guntur katum lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Ratala. Pate, wonten dawuh sinuwun. Kowe tak dawuhi cawe sumbul-umbul kabeh kebak ana Kutagara negara inggih kadasar. Kawula kabeh kon mlumpuk ning alun-alun negara inggih kadasar padha nekseni bakal kelakoning panjang kagu te. Kersanipun Gusti kula kados pundi meleka mripatmu jerengen gobokmu. Kowe tak jarwani ya te. Nggonku nyidra wara Drupadi tak kubonake ning taman negara inggih kadasar. 3 sasi suwene. Pendak tak tari rabi ora gelem ngladeni karo aku. Sagedhagan iki aku persasat kaya dene kejugrukan Wukir Sari. Kelepaning samudra madu liripun kados pundi Wara Drupadi ora bangga ora selak bakal winengku garwa nanging eneng syarate syarate napa sinuwun aku kudu resik kalawan dosaku ingkang wis tau tate tak lakoni sranane aku kudu siram jamas sesuci diri ana ing telenging sendang perenging gunung ingkang cacahe 7 sendang lan 7 gunung kanthi cara mengkono yen wis paripurna tegese aku wis suci lahir batinku bakal bisa nyenggol marang awake Wara Drupadi iki kamuktenku iki kanugrahanku jupuka gerobak cacahe 40 diisi bondo donya disebar ning alun-alun supaya kawula kon rebutan brana pijes kabeh kagunganku ora bakal tak gawe owel bakal tak paringake marang kawula inggih ngestakaken dawuh saben ayaka wene ana dhuwit 400 real oh iya kabeh peparing ingsun sapa wae kudu seneng-seneng suka-suka parisuka mangun sukane manah buta negara nggiri kadasar tak wenangake pasang pagrogolan bebedak eneng alas kidang menjangan wergul munyuk diklumpukake kabeh padha dadi panganing para yaksa wah iye ngestaken dawuh sinuwun alun-alun gawenen panggung papat cacahe sing jembar-jembar aku bakal ngadani tontonan ingkang apik supaya iso dadi tontonaning para kawula. Wah inggih ngestakaken dawuh Diwaji. Wis ngono ya Teh. Aku tak mangkat, aku tak ngilangi dedosanku sarana siram ana ing 7 sendang. Tunggunen negara pasangan umbul-umbul gaweya sing apik eden-eden ingkang edi lan peni. Baliku saka nglakoni siram jamas aku daup disekseni para kawula sing sak akeh-akehe padha nekseni yen to karo aku Wara Drupadi wis kelakon winengku Prabu Kalasrena. Gonceng langit kelap-kelap Atong lir kincanging risang mawe gandrum sabaran katulu wukir moyak mayik
Kok kadi ngaren, Ndara? Ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong, garing tak tampa. Oh, urung wis nyebut kowe ya, Gong. Wah, tratapan aku terus. Santai tenang. Bekti kula nggih, Den. Ya Petruk. Bekti kula nggih, Gus. Ya Bagong. Lho, apik kok tanggape apik. Enten apa kok? Jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Nula garing. Nun. Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waradrupadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Ndara Waradrupadi? Ndara Waradrupadi? Iya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lenggahing Mbak Yuku Waradrupadi nanging ora bisa ana ing kandhakake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Oh, terus? Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waradrupadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lho. Kudu ana tumbal? Kudu wonten tumbal, Den? Iya. Tumbale napa, Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waradrupadi garwane Sinun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waradrupadi nggal kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa? Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene. Ming bakal mboyong Bagong tak bekakak ana negara ing Ngamarta. Truk piye, Truk? Gong, piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Do apa iki aja mewek iki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis kok telat. Ora perkara sih, lek mung ngabari kok, Gong. Ketok impen mono nyatane. Oh dadi manten tenan. Ora. Kowe iki ketoke dadi manten ki arep mati le. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean. Ndara Werkudara ki nggo ngapa golek biawak? Oh. Basa budek koklok bekakak dudu biaya. Biaya. Mangkel aku. Dudu biawak. Bekakak basa. Lho, golek bekakak. Heeh. Sing arti bekakak jare kowe. Hah? Sing arti bekakak jare kowe. Tenane. Tenan, Gong. Yo Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Waradrupadi wis tak bekakak ning negara Ngamarta. Walah, jan wis yem titip ngomah aku tak mlayu wae. Terus Gong, mlayu le sing banter mlayu Gong. Piye ae, Bro? Gerangan nangis bengok-bengok ora. Piye Bagong doyak Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kae nganti sak jangkah kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo.
meneng wae. Iki enek kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih rake. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengele iki yo. Ya aja nesu to reng. Bapak iki wis tuwa kok. Dong apa nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu ngene? Slatak sisan kowe. Terus ngampiri Bagong, Bagong jare le ora mangkat ki mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Wis. Semir ki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten. Durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara jarene goleki Dewi Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Wara Drupadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Ndara Werkudara paring dawuh karo aku. Ndadekake kaget aku. Bekakake ora kejaba mong. Apa itu? Wak grajul mencelat iki. Wong kari sak ukara kok entek-entekke wektu lho. Ayo. Bekakake ora liya kejaba mong. Trok edan kowe iki. Biajigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trima, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Wah, jan wis. Ayo, alah, Tuhan. Lah kok dadi lakon kaya ngene iki kepiye ya? Lah ku ngimpi numusi tenan. Ndara Werkudara ki arep mbleh aku arep dadekke bekakak. Truk. Reng. Kowe bles kowe. Kowe rambelane karo adimu lanang Pinabala ki gondeli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara blas ora. Aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mula aku jane mau nangis ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wis, tak mlayu sing adoh. Ning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah mantek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Nyeng. Aku cenanang cengel. Mecedel.
Modar aku. Ya. Bangane mati saka tangane Ndara Werkudara, luwung golek dalaning pati. Wis men, tak ikhlaske urip nggo ngopo. Urip mung kebak masalah. Anggere ketemu warung kok mung tratapan aku. Mesti ndek utange aku ki. Jan cilaka tenan. Wis piye iki apik iki? Nyemplung jurang. Plung. Ya nek tiba ning padas. Nek tiba ning lendut mung temancep ndase. Slup ora modar, malah keloro-loro gagarota. Dadak ning Sarjito. Wah, rekoso golek tali wae gantung. Gantung sek ra iso ambegan modar. Ya nalen-naleni bener. Nek kuwale malah nang kene malah kecethit cengele. Wah, jan repot wis. Tak niati. Noyah-nayah Baskara Titimbangsa. Mbok menawa wis telas tulise Bakong bengi iki, golek dalaning pati. Wis ya, Tru. Wis ya, Ren. Aku njaluk pamit ketemu tak enteni ning Lawang Swarga nomor 37. Wis ya, Ren. Iki dhuwur tenan iki. Ngisor ketok kedip-kedip tauncalke awak. Sik sadurunge tauncalke ana semut nyokot cengelku. Lara tenan. Tauncalke awakku tiba nang ngisor sirah ketatap watu pecah. Wis ya, Ren. Wis ya, Teruk. Aku njaluk pamit ya sayang, aku golek dalaning pati tenan iki. Woi. Ngandel ora. Ngisor ki bono sawah diluku. Genah empuk banget. Tiba kok mak gendut. Aku ki ya kulino tiba mak gendut. Ning ora kaya ngene, ora nganti blesek ngene iki kok. Jan wis ngrekoso tenan iki. Wis piye lek arep golek dalaning pati. Wah, wis dewa. Kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma. Ben sak apalku. Sang Hyang Bathara Indra, Sang Hyang Bathara Kasina. Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra. Kula nyuwun pitulungan, pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ane ya wis rong mangkat Bathara Guru ya. Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30. Gawa stop map kae Bathara Guru. Alah ya. Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamaratih. Kula nyuwun perlindungan. Sang Hyang Bathara Tembara. Sang Hyang Bathara Pathok. Mbak Pia Pathok. Kula nyuwun maem. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kaya ana swara lesung.
Iki meng Bathara-batharanan iki meng. Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok tundang. Ande babung ting tong ting ting tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuku bruk. Perkentong waru dayang. Pak pong. Bolong kali jepit sapa sing gawe? Bagong. Nang alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Bagong nolea. Ngandel ora. Anake sapa ya ini gledian iki, Dengkul kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten Pukulun kang dadi pewisik Paduka Pukulun? Kita udah ngerti karo aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kumajaya, Kumaratih, Kumawurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada lho. Iya. Ya Kaneka Putra. Aneka mewarnai ora. Kaneka Putra. Alah, Pukulun. Ulun nyuwun pangapunten Pukulun. Kita Pukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Kita wi omongan apa? Omongan tenan Pukulun. Kita wi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten Pukulun. Bagong, nun. Kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Merga kita kuwi ingin dadi tansah njampangi lakune Semar wong atuwa kita. Mekaten Pukulun. Iya. Iya. Ulun tatak lho kita ora ngirake swara ulun. Kita dewane ra mitayani iki. Kaya Gojek iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya kene iki. Nggih Pukulun kaya ngertos. Tas pundi Pukulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih Pukulun. Bratasena ngawuh gawar ngawur. Ambrung pakartine. Mateni kelan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu ngomong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau-tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 taun suwene. Nggih, Pukulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 taun boten wangsul kula pegatan kalih bojo kula. Kenapa sing iki sing anyar? Anyar Pukulun boten plastikan. Sampun boten plastikan, second Pukulun. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa Pukulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa Pukulun? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih Pukulun ngampun suwe-suwe. Ya. Iki ana Ralendra, jenenge Prabu Kalasereng. Mekaten Pukulun? Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradrupadi, Bagong. Wah, keparat. Kosek. Kosek urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasereng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradrupadi nggone nolak marang Kalasereng aja nganti winengku garwa dening Kalasereng. Mekaten Pukulun? Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasereng. Sawise Prabu Kalasereng nggo mati,
Kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Pukulun, ampun guyon pukulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi pukulun. Kok kula kedah dados ratu? Udu watu, ratu. Serius pukulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa materi Prabu Kala Sereng. Seranane kaparingan kalung Robyong Kencana menika kinarya mejahi Prabu Kala Sereng. Iya, ngono kuwi. Pukulan nyuwun pamit damping pangestu pukulan. Ngapa? Kalunge dereng pukulan. Ya kita cenanangan kok. Susu-susu ora. Kalung tampanana nggih Bu Kulun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalung napa genter Bu Kulun? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih Bu Kulun. Wis pusaka kalung Robyong. Kala Sereng cocok kalung Robyong. Iya, ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Nek pun tekan kali urang, es. Werna-werna. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok engko ketemu karo ratu sing aran Kala Sereng. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit pukulan madal pasilan mecahaken Prabu Kala Sereng. Sereng pukulan, nyuwun pamit pukulan. Mati nenengku. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak percaya nek digdaya aku. Ji pukulan. Ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Ora guyon karo dewa iku ora guyon. Sotke dadi cacing. Ampun dadi cacing pukulan. Ndak goleki wong mancing. Kana mangan lho, nggih, nyuwun pamit pukulan. Kaget aku. Tak kira memedi alas. Mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Takon karo aku Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah! Ngono wae beres. Kok ana omong-omongan. Jelas Kala Sereng iki. Nek kleru ya cilaka. Nek mau tak takoni serem apa sereng? Sereng. Bles modat. Ha iki lare dadi ratu piye iki? Dah, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men. Nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Engko nek kuluke gogrok berarti lobok. Iki kelakon penjangkaku. Kondur menyang negara Giri Kadasar. Warga Giri Kadasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana ing Giri Kadasar, aku sing bakal mengku. Seksenana jagat saisine. Aku arep ngagem jeneng Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Aja kewalik.
Patokol, aja pakon anu patokol. Bawarsari. Marenos mubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca ing surak mawurahan manengker gumuruh negari inggiri kadasar sedaya samya alok yen to sedaya nayaka dipun telukaken kaliyan Nalendra ingkang nami Prabu Patokol Bawarsari. Menapa menika ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawarsari? Mengkono iya. Pancen kepara nyata. Ana wanodya Sristya Warneng. Sapa asmamu, Dik? Nami kula pun Drupadi. Wara Drupadi? Inggih kasinggihan mekaten. Gandeng negara nggih kadasar wis bedah. Kabeh padha dadi telukaning Prabu Patokol Bawarsari. Sing jeneng putri dadi putri boyongan. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngladeni karo Prabu Patokol Bawarsari. Menawi sampun mekaten wonten pundi malih pura kula. Pelajar kula sampun boten wonten margi sinuwun. Kula sagah ngladosi panjenengan. Temenan. Inggih saestu. Teh Wonten dawuh. kowe pati kala seneng lho. Inggih. Pengen urip apa mati? Gesang sinuwun gesang. Tetep tak dadekke pati. Inggih. Sepatuku dilatih. Waduh. Ayo. Inggih ngestakaken dawuh. Rada reget. Ayo tak perjaya kowe. Inggih. Kowe krungu dhewe teh. Dewi Waradrupadi bakal dadi garwaku. Inggih. Cocok ora? Cocok sanget. Ngapusi. Wah, cocok sanget. Ngapusi. Aku kaya ngene dhek kaya ngono kok cocok ki. Cocok lendrok saka ngendi? Ning sing jeneng jodoh kuwi pestine sing gawe urip. Siji pesti, loro jodoh, telu tibaning wayu ki sing asta sing gawe jagat. Tete? Inggih. Mula aku karo iki tetep jodoh. Inggih. Teh Wonten dawuh. sayang Wonten mundur sithik. wong ya calon bojo kesenggol ya ora apa-apa. Durung muhrim. Oh inggih. Nek wis ajib Ijab. nek wis ijab lagi entuk senggolan. Teh, Wonten dawuh. kowe kon maju gelem ora bandem kursi. Inggih, inggih. Wah, ratune gawat. Gawat kaya nggon. Inggih, keparengipun kados pundi? Aku bakal dhaup karo Waradrupadi. Inggih. Ning ngerti ya, Teh? Aku tekan kene iki wis duwe yang. Lho. Sampun gadah pacangan. Wis. Pacang aku mapan negara Ngamarta. Sing aran Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Sak ngertos kula Dewi Werkudara menika mboten wonten. Nek Raden Werkudara wonten. Aja ngeyel. Aja ngeyel.
Ngeyel gantung kowe. Inggih. Mboten sinuwun mangkat sendika parengipun lamaran Dewi Werkudara. Aku dhaup kudu garwa loro, Wara Drupadi karo Dewi Werkudara. Mangkat to? Sendika ngestaken dawuh. Bali ora entuk gawe tak pecah siramu. Non ngestaken dawuh sinuwun. Sayangku, wonten dawuh sinuwun. Kowe ora tak tinggal ning kene. Ndak do diklithi karo nayaka-nayaka. Girika dasar. Inggih. Manjinga ning Kalpika. Ali-ali. Heeh, ali-ali Pancawarna. Inggih. Cubung. Inggih. Manjinga ning kene tak gawa ning negara Ngamarta. Daup karo aku tak daup karo Dewi Werkudara. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Dong apa gedabikan iki? Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi. Kepareng kula badhe nyara wedhekaken pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngendikanipun menawi Yayi Drupadi mindran saking negari Ngamarta kasinggihan Koko Prabu. Malah kula sampun utusan kan Werkudara supados sowan dhateng Eyang utawa Bapa Begawan Durna nyuwun priksa wonten pundi lenggahipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Apa wis tekan saka lima Werkudara? Ya wis. Lah terus dawuhe Durna bapakku paring dawuh Drupadi iso timbul nang negara Ngamarta. Yen Ngamarta nganakake bekakak utawa sesaji wujude nyawane menungsa. Lho. Nyawane menungsa sapa sing kudu dadekke bekakak? Wah, Bagong. Lho, Bagong. Ya. Lah terus Nanging aku ora bisa mateni Bagong. Tak oyak bocah nyemplung jurang tak kira tekaning pati. Werkudara? Piye? Kok dadi ngawu gawar ngawur kowe, Ing ngatasé kowe didhawuhi karo Begawan Durna supaya mateni karo Bagong, tok tindakke tanpa wigih, ringa-ringa ora ana rasa tida-tida. Werkudara, Piye? wis ping pira kowe iki diapusi karo Kurawa lumantar Patih Sengkuni karo Begawan Durna? Wis marambah makaping-kaping. Lah kok tak dadi kabeh mau ora tok dadekke kaca benggala, ora tok dadekke lupiya lakon sing wis kelakon. Ngawu gawar ngawur kowe mateni karo Bagong, nek eneng apa-apane aja sambatna Tandrawati lho. Tak tanggunge. Lho nuwun. Wah. Iki sapa ana wujuding yaksa ingkang munggah dhateng negari Ngamarta.
dipun tepangaken sinuwun pepatih nggiri padasar kate kala pradeksa. Pepatih nggiri kadasar Inggih. wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan. Menapa leres menika negari Ngamarta? Pancen ora ana liya iki negara Ngamarta. Wanter dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Inggih Prabu kala sereng. Anggenipun kepingin kaselak lan kumacelu anyedi dhateng putri ing Ngamarta. Putri Ngamarta sapa? Boten sanes kejawi namung Dewi Werkudara. Wah, cangkeme. Wong lanang dilokke Dewi Werkudara. Lagi mingkem lho pun Kakang, lagi kendel, lagi meneng nata Ndarawati. Wis ana lakon kaya ngene. Wis sakarmu tandangana dhewe. Wonten pundi Dewi Werkudara badhe winengku garwa dening Ratu Gusti kula Prabu Pataka Baworsari ana buta laidak ndase. Tatanan wong lanang mbok wadonake lekno mripatmu gatekno gobokmu iki Werkudara dudu wadon ning aku lanang wah Meng dinyunyuk kuku kok mati. Kowe ora umur dawa teh, sejan Patihe Prabu Patokol Baworsari kok ringkih. Teh. Kowe tekaning pati ora tak rukti sak tataning panembah. Men kewer-kewer kuandam. Men aku dadi ratu kudu kejem. Wah, jan Dewi Werkudara gedene ra jamak-jamak. Awake kenceng jan kulino senam saja. Ya. Dewi Werkudara aku sing ngarepke karo kowe Prabu Patokol Baworsari legane atiku. Dan pupune semono iki kepiye? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun, ya ampun. Sopo? Prabu Patokol Baworsari Ratu Nggiri Kadasar. Wah. Alah, nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang. Wis ora peduli. Kuduke aku entuk sasmitaning dawata kudu ngrabi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang. Ambung ya.
Isin piye? Prabu Pathokol bawur sari dapure kaya wedhus. Tak dugang ora dirasake, tak antem ora apa-apa. Bareng arep males aku. Wah, cangkeme mecucu. Arep ngambung aku. Mbok ya gelem. Wah, ora ngono. Mula ta mula sesuk meneh kuwi nek eneng apa-apa petungen dhisik aja grusah-grusu. Lah iki tak takon karo kowe, Bagong lupute apa coba? Lupute apa? Saiki upama penemumu Bagong wis tekaning pati, terus Durna ngandhakake nek Yai Waradropadi bakal timbul negara Ngamarta. Apa saiki wis ketok? Apa saiki wis katon? Gedhemu percaya karo Begawan Durna nganti kowe mentala karo Bagong? Ayo arep ngopo wah piye? Wis kebacut Werkudara, wis kebacut. Bagong wis mlayu, wis nyemplung jurang. Upama kowe gegetuni lelakon iki ora bakal bisa ana gunane apa-apa. Tur sing sengit karo kowe ora mung Bagong sing wis tekaning pati. Bapakne, kakangne loro Petruk karo Gareng mesti geting karo kowe, mesti sengit karo kowe. Wah, aku kudu piye? Sayangku. Wah. Diadepi Momo. Ayo, saiki gila ora kowe? Werkudara nulan dolaku tama. Geram, kula niku dodol es kok kon geram. Oh iya ning ra iso kowe ya mboten kaget. Sayangku Werkudara aja mlayu cah bagus ana cahayu. Sapa iki? Aku Nata Ndarawati. Kowe sapa? Prabu Pathokol Bawursari. Waduh. Mesti ratu sugih. Sugih. Nganti sandale wis selen. Siji selop, siji sepatu, ora masalah. Ora masalah, sing penting aku kaya raya. Iya, iya. Werkudara, sini ta. Sini sayangku. Tak kecup. Wow, kowe piye kowe? Kowe piye kowe? Wis ta, menengo wae, kowe rasa bingung. Saiki kampok ora kowe. Wah, trimo digebuki wong. 1000 mangane gila aku. Werkudara. Ayo, kita berbulan madu. Ayo, minum. Ngarani kleru kok. Minum karo aku Werkudara. Nanti wis to, kita bertamasya berdua Werkudara. Sayangku, kowe njaluk rok model piye Werkudara? Wah, kersa ngetokno cakra. Cakra keri. Wah, ora edan. Kowe iki tresna tenan apa karo Werkudara? Tresna lahir batin. Upama dipalangi gunung, tak terjang gununge. Upama dipalangi segara, tak cemplungi segarane, tak sat segarane. Oh lah nek ngono kowe tresna tenan ya wis monggo, monggo. Nek arep karo Werkudara monggo. Ah, kene sayang. Edan. Ayo cintaku, sayangku. Ngapain Pak kok mandek manguk? Turun dalan ora iso lali karo Bagong aku, Pak. Ya ora iso lali karo Bagong lho, Pak. Aku dhewe sikilku kok kaya kesel. Adan saben mlaku adoh ki ora nate kesel bareng kelangan Bagong kok kaya ilang otot bebayuku. Piye Pak, ayo gek sewandara-ndara Pandhawa udah ora kesuwen iki. Engko ndak ora ana pengadilan tumrap saka negara Ngamarta, Pak.
nengke wae. Semar. Semar. Kula, Den. Ngolo gareng. Ngapa? Aja ngono. Aku kleru nolo gareng. Kleru mau-mau iki nganggo mikir. Mung iso kleru saiki wis kelakon kaya ngene lagi samune kleru. Sampeyan blas ora neteske loh. Nalika ngoyak Bagong sampenake dhewe. Aku njaluk ngapura. Enak wae njaluk ngapura. Peleme dijaluk ra tak keke kok ngapura dijaluk. Petro, Nun. aku njaluk ngapura. Lha niki jane ajeng matur pripun nggih, Den? Kok kelangan Bagong ati kula keloro-loro. Bagong glundung jurang. Nganti lora. Wis tak bedhek kok seneng. Bagong dimplok beruang. Piye? Bagong glundung jurang. Oh, ora ana beruang lho, ora ana. Terus pripun ta? Aku njaluk ngapura Semar. Semar. Aku njaluk ngapura Depol. Sing ngempun nggih empun. Sakniki kula tak takon, sebabe apa kok sampeyan iso njaluk ngapura? Monggo wau jare Gareng sampeyan mateni Bagong, oyak-oyak Bagong tanpa duwe rasa mesakake. Aku napa dosane? Dosane pripun? Ana ratu jenenge Pathokol Baworsari sing arep ngepek bojo aku. Ratune wedok. Lanang. Wah, picek mripate. Wis dikandhani aku lanang. Meso ngoyak-oyak karo aku. Namine sinten? Pathokol Baworsari. Pathokol Baworsari Petro. Nun. Tulisan neng omahe Bagong mburi kae. Mbiyen tulisane Mister Pathokol. Ning apa iya ya, Pak? Mbok menawa iki trontong-trontong sumilaking pepadang. Coba cah loro petukno Pathokol Baworsari. Nggih. Dari ora ikhlas aku. Ngelabui wong jahat. Cah siji 500. Nah nek ngonten kula tak mangkat. Ngomongin sah siji 500 kok sregepe. Aku ya le mlayu cepet banget kok dadak aleman ora senengane. Udus. Mandek. Barang ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Oh, wis. Selak telat aku. Asae kok kaya berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Apa jenenge reng Pathokol Baworsari. Waduh, wah. Ngilelenge Raja Mas. Edian. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis ki to. Kline daerah sapa iki ukuran kelis kok ngene iki. Siar. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi.
Wisuh banyu pitu tangan. Kena kulite kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkauna bathange gareng. Hah? Langkauna bathange gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku arep mungsuh karo aku seneng go menang apa? Motar. Ayo, Tru. Ya. Hai, wah, wah ya. Oh ya. Ya. Wah, ya. Wah ya. Ya. Wah, bener omonganmu, Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ha iya. Piye Reng Dewangi ra? Dewangi, Tru. Tidak men dang modar bocahe. Ya. Oi. Den gulung dening Kelurah Petruk miwah Kelurah Garing. Ical wujuding Prabu Patokol Bawarsari. Wenteh ki Lurah Bagong sarengan kan Dyayiwara Drupadi. Wah! Hai! Modar. Sambado. Modar. Tru. Wes rene kepi. Prabu Patokol Bawarsari to. Patokol cengelmu. Dimatke sik ya ora sambegane. Ngandel ora. Ah, Bagong. Heeh. Dadi ratu. Kok iso ketemu pukulan Bathara Brahma ngawur. Sik cendi iso Tru? Narada. Nah, terus tekan Girika Dasar sing nyolong Dyayiwara Drupadi ki Narendra Girika Dasar Prabu Kala Sreng. Ratune wis tak pateni. Andarawara Drupadi. Sik. Oh iya. Akike dinganak-nganakke metu saka akik kejlungup ora. Ora jatuh ora apa-apa. Ha ya syukur nek wis kondur. Heeh. Sayem aku. Ha iya. Bagong iki? Nggih. Ya syukur nek isih urip. Persih. Dilindungi karo sing gawe urip. Iya. Pedro. Nun. Prabu Patokol Bawarsari nendi? Bagong. Nggih. Arep rabi karo aku. Ora sida. Nek sida ayu ijab. Mau. Ngarto ajar meneh. Bagong. Nun. Aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa sing ngempun nggih empun. Semene niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan, ampun ninggal peningal batin. Jaman saniki akeh wong apus-apus, jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener. Nek sampean ora iso menggalih kanthi wening, mung rubuh-rubuh gedang, manut omongane wong sing kurang tanggung jawab, wah, jagat niki geger, Den. Sampean satriya dadi patuladaning para kawula, ngoten. Nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi
bener apa ora? Ampun waton dinut, dumeh dipercaya, sampean percaya karo wong sing ngakon terus dinut. Ya urung karuane bener, sing jeneng menungsane kedurungan ina lali salah apes lan mati. Mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati, Ndara.